Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti, awit Gusti menika maha tresna lan maha welas asih ingkang ngersakake sedaya ingkang dados kagungan dalem ing sakmangkih wangsul lan boten wonten setunggal kemawon ingkang ilang. Lumantar sakramen baptis kula panjenengan sampun dimetere kekal dados kagungan dalem Gusti. Mila kados pundi iman kapitadosan kula panjenengan menika tansah nuntun awake dhewe aja ilang, awake dhewe aja ketelingsut, awake dhewe aja ambles bumi, ning tansah saged gampil tinemu yen awake dhewe tersesat utawi gampil ditulungi yen awake dhewe dawah dening Gusti piyambak. Mila kanthi mbangun paguyubaning umat, paguyubaning gesang pasrawungan menika dados pratandha awake dhewe kepengin dados pribadi-pribadi sing ora ilang. Dinten menika sesarengan pasaman suci sawegung kula panjenengan mengeti utawi memulih para sukma sing wis sumarih. Yen kala wingi kula panjenengan ngriyayakake sagung para suci, menika pasaman suci sing sampun mulya, sampun luar saking bebandaning dosa, saking maut, saking paukuman. Dinten menika kula panjenengan mengeti utawi memulih para sukma ingkang sampun sumarih. Mirungganipun tiang-tiang, sederek-sederek, simbah-simbah utawi sinten kemawon ingkang sampun nilar donya menika nanging tasih wonten ing latuning pangresikan, dereng mlebet wonten ing swarga utawi kasuciane menika dereng murni. Mila kula panjenengan jejering tiyang Katolik kedahipun estu ngaturake panuwun awit pasaman suci menika pitados wonten latuning pangresikan, papan ingkang ing sakmangkih kangge kula panjenengan ngresiki sukmane awake dhewe supaya dadi suci, supaya dadi pantes mlebu kasucianing swarga. Para sukma menika nglampahi kasucian ing latuning pangresikan dados rana anggenipun tanggel jawab tumrap gesang ingkang dipun paringaken Gusti. Awake dhewe ing alam donya menika kaparingan nugroho gesang, lan gesang sing diparingake Gusti nggih kedahipun kula panjenengan pigunakake kanggo mulyakake asma dalem Gusti lan cawe-cawe ing pakaryan kawilujengan dalem. Mila ing sakmangkih rikala kula panjenengan sowan Gusti ya awake dhewe kudu bertanggung jawab. Yen uripe awake dhewe laras kalian kersa dalem Gusti ora masalah. Ning yen awake dhewe tumindak dosa dumawah ing dosa, awake dhewe kudu bertanggung jawab. Awit dosa menika nebihake awake dhewe marang Gusti. Adamel sesat saking margining kawilujengan. Awake dhewe ndelik, awake dhewe ngilang merga tumindak dosa. Latu pangresikan menika dados srana anggenipun para sukma nampi kasucian saking Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.
suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 6 ayat 37 ngantos dumugi 50. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong-wong mangkene, kabeh sing diparingake Rama marang Aku bakal sowan Aku, lan sing sapa sowan Aku ora bakal dak buang metu. Awit anggonku tumurun saka swarga iku perlune ora arep nglakoni karepku dhewe, balik karsane Rama sing ngutus Aku. Dene karsane Rama kang ngutus Aku yaiku kabeh sing diparingake Rama marang Aku aja nganti ana siji wae sing cicir, nanging supaya dak tangekake ing dina pungkasan. Lan karsane Rama kang ngutus Aku yaiku supaya sapa wae sing weruh lan ngandel marang Hyang Putra ndarebenono urip langgeng lan dak tangekake ing dina pungkasan. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami bilih Gusti Yesus rawuh ing alam donya menika boten nindakake apa sing dadi kersane Gusti Yesus dhewe utawi karepe Gusti Yesus dhewe, ananging nindakake kersaning Allah. Lan kersaning Allah yaiku kabeh sing diparingake Rama marang Aku aja nganti ana siji wae sing cicir, nanging supaya dak tangekake ing dina pungkasan. Menika kersaning Allah, kabeh ingkang dados kagunganing Allah lan dipasrahake marang Gusti Yesus ing sakmangke bakal ditangekake ing dina pungkasan. Lan pasaman suci menika pitados sedaya tiyang sing sampun sumari menika ing sakmangke ya ditangekake kabeh. Sing siji ditangekake kanggo urip langgeng, sing siji ditangekake kanggo paukuman sing langgeng. Nah, sinten ingkang ing sakmangke bakal ditangekake lan nampi gesang langgeng? Injih menika tiang-tiang sing pitados ing Gusti Yesus mboko kadangkala tasih lena dumawah ing dosa. Lan tiang-tiang ingkang ditangekake lajeng nampi paukuman langgeng mlebu neraka. Injih menika nggih tiang-tiang sing ora percaya marang Gusti Yesus, sing nolak kawilujenganing Allah. Lah menika ing sakmangke ya ora bakal diparingi utawi nampi gesang langgeng, nderek manunggil kalian sagung para suci ing swarga. Tiang-tiang ingkang sampun sumari menika sampun boten saged menapa-menapa. Mila kula panjenengan sami Bapak Ibu ingkang tasih gesang ing alam donya menika kesempatan kanggo apa? Ya cecawis diri, mantesake diri supados sing sakmangke kepareng nampi gesang langgeng, ampun ngantos malah nolak kawilujengan saking Gusti. Tiang ingkang sampun tilar donya menika ya kondisine padha kalian pungkasaning gesang ing alam donya.
Nek anggone tilar menika sing gendong dosa, ya sukmane sing gendong dosa. Nek anggenipun tilar donya menika nembe kakian pikiran sing elek-elek, rasa pangrasa sing elek, dendam sing kesumat, sukmane ya ngoten niku. Mila cecawis diri siap siaga menika penting. Awake dhewe RIP, rest in peace, nilar donya menika kanthi tentrem. Menika sing jalari sukmane awake dhewe ya gampang nampa katentreman lan ngrasakake katentreman. Mila sae sanget kula panjenengan sami ing alam donya menika nggih ngembangake kerasulan doa kangge para sukma ingkang sampun sumarih. Awake dhewe asung pitulungan ngenteng-entengake sing wis sumarih supados Gusti tansah paring welas asih. Gusti ngapunten dosa-dosane lan asung kasucian dumateng ingkang sampun sumarih supados pantes mlebet swarga. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.